Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nas. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nas iku sempurnane manusa. Nabi itu orang paling sempurna khalqan apane bentuk fisike. Ya khalqan apa bentuk napa fisik wa khuluqan lan bentuk prilakune utawa khuluqan prilakune. Ya apik fisike ya apik akhlake. Zat kang duweni fisik atau zat wa sifat dan sifat saniyaten kang luhur. Terus Nabi ini nggih ganteng, nggih fisike sembodo, nggih sae santen, akhlake nggih sae. Marfu al-qamati kang napa sedekep napa nggih. Pas sedekep sebenarnya mak seperempat bingung marfu al-qamati kang seimbang sedekep. Qamah mana napa? Gedhek. Abyadul launi kang kekuning-kuningan rupane. Abjad teng mriki maknane boten putih. Kula nate ngaji Mbah Mun maknane ragi kuning. Wong Arab nak darani kuning awak iku abjad no. Tapi boten putih, engko nak putih rak cempeh kaya wong Cina. Musarroban tur den campur bi khumratin lan kemerah-merahan. Wasi al-aini kang jembar mripate. Terus boten sipit maksudnya. Akhalahuma tur kaya napa jenenge celakane ainen. Ahdabal asfari kang lentik bulu matane. Kot munihakan teman-teman den paringi azza-jaza ing melengkung apa haji baru alis lorone Nabi. Jajan niku melengkung nganti ke ujung mata. Mufallajal asnani kang ana gang untu ngarepe terus gigi depan gigi sanaya niku mufallaj. Maknane ana gange maksudnya sing proporsional wasi al-fami kang jembar mulute hasanahu kang apike fam. Wasi al-jabini kang jembar pilingane. Iki jenenge pilingan apa? Dajab batin kang duweni bathuk hilaliatin kang bangsa kaya bulan sabit bangsa hilal. Salal khataini kang jembar pipi loro. Yura kang den tingali fi anfihi ing dalam irunge Nabi apa ba'du didaben sebagian mancung. Sebagian naik maksudnya mancung hasanal irni kang apik mancunge irni niku mancung sing arah mripat nah istidab niku sing ngisor aknahu ya bangire ikilah anfi kai dama tur ado perkara benal mangkibe ini antarane napa jenenge pundak loro sabtol kafeni kang gendut epek-epek lorone dokmal karotisi kang lemu ros-rosane. Mesti orang nganti ketok balunge ini. Atus niki lho jenenge ros-rosan. Nah niki lemu kan niki gak kelihatan, tapi nak mboten nemu kan niki napa? Wong Arab nak muji dokhmal karotis mergo sekali kuru niki menangole balung napa? Ketok. Lah supaya gak ketok kudu syaratnya dokhmal karotis apa? Gendut utawa lemu ikatan ros-rosane apa? Penyambung antara dua ros-rosan itu dagingnya lemu ben ora ketok napa? Mongal apa niku napa balunge. Qalilah samal akiki terus sithik daging bagian napa akit niku napa niku polok niku apa jenenge ngisor gitu tungkak napa cara Jawa tungkak. Kasalihati tur ketel jenggote azimar rosi terus Nabi iku ageng mustakane sya'ruhu kang uti rambuté Nabi kula sahmatil dunyati tumeka maring sahmah ini kilo napa jenenge nggon ngisore kuping pokoke sing nggon tempat talinte nganting iki jenenge napa sahmah dadi Nabi mboten nate gundul mboten nate kecuali peristiwa napa haji rambute iku umume iku ngantos tok napa sahmatil dunia iya jenenge pokoke kuping sing dikotentelan napa anting-anting jenis sahmah atau raro jawane ora arape wa baina tasifahilan iku ing antarane pundak lorone Nabi khatamun nubuwati utawi cap kenabian. Qad amma kang teman-teman nyemrambai ing khataman nubuwah wa nuru cahaya wa alalan nuri apa nur ing khataman nubuwah. Mun walhasil kabeh maknane fisike Nabi ku indah sesuai bahasa Arab. Tapi nek kita mungkin bahasane ya beda. Dadi nek Nabi ku malah wong Arab nak muni iku ora terlalu bangir. Mergo kuwatire nak terlalu bangir cara wong Jawa kok bedet niku kan elek. Pemenang nak raine elek bangir malah lucu kan. Misale wong kaya raimu ngene iki lho sugeman donga bangir. Mergo ribet kan rai cilik irunge. Bangir kan terus malah elek kan.
Jadi sarai ngene iki pasti irunge ngene iki, Pak, ora usah takok. Jajal kan misale raimu tetep ngene terus bangir. Wong darane ganteng tapi Pinocchio, kira-kira misalnya. Jadi kombinasinya gak pas apa? Jadi pokoknya melane Nabi disebut bahuluh didadin, mereka aja sampai kembangiran apa? Maksudnya aja sampai kembangiran sing ora proper. So namanya disebut hasanal irnini akna. Lah sak bangir ku aja ngisore to, iki jenenge ngisor. Lah iki jenenge irnin. Nak bangir ku mulai irnin, mulai irung sing sangka parek mripat nganti ngisor. Nah, kuwatire iku nek ana bangir ngisore tok iki pesek kan dadi lucu kan. Lah mulane apa? Ba'duh tidadin hasanal irnini akna. Ya soal hasil Nabi ku ganteng proporsional, tapi wow nganggo bahasa Arab napa? Bahasa Arab, kadang bahasa Arab ku gak pas dimaknani Jawa. Misale wong Arab namine wasi alfami sing cangkeme ombo. Iku cara wong Jawa ku elek. Tapi cara Arab ku wasi alfami apik. Mane wasi alfami kang apik tulisane. Namane Jember versi Jawa iku Jember iku elek. Iwan repot apa? Repot. Kebale bahasa Arab kadang ra iso dimaknani. Nabi nate lomba gawe perlombaan yang garwa-garwane. Asra'ukun naluhu konbi atwalakun nayadan atwalukun nayadan. Sing cepet nyusul aku ning swarga atwalukun nayadan sing tangane dawa, no? Atwalu dawa. Wakire buarwane Nabi do ngedu tangan, no? Fisik, no? Fisik. Ternyata sing dimaksud Nabi orang ngono sing aksarukun nasodakotan, no? Aksarukunna sodakotan. Ya jajal iki maknane cara Jawa. Bocah iku dawa tangane. Yo. Iku sing sering apa? Ya ribet terlane. Kadang bahasa Arab rasa dimaknani lho. Enggak usah dimaknani karena cara berpikir orang Arab itu kadang beda banget dengan Jawa. Orang Arab nak muji sering sedekah itu dawa tangane. Lah ning Jawa dawa tangane iku sifat udam lho. Sifat udam. Paham ya, jadi kadang itu gelem ra gelem kudu beda napa karena ya memang lugat itu rasa ya sudah seperti itu jadi napa jadi ya rasa di mana nih kayak wasi alfami mana nih misalnya sing ombo lesane cara Jawa kan elek tapi mriki Nabi disifati wasi alfam jadi ya proporsional sesuai karepe wong Arab jadi kabeh ning kene sifat umat kene apa sifat puji sifat napa pujian sifat pujian ya padha misalnya Nabi ku mripate koyo celaan kan wong ganteng ya pantes raimu ngene celaan kan yo lucu. Wes jajal kira pas celaan asli, jajal raimu ngene terus kecelaan wong terus kudu guyu. Wes mripate elek ireng celaan kriting. Tangi turu. Dadi kabeh yo kudu proporsional apa? Proporsional. Wis ora usah kepengin ngono, ben sing ganteng ben kanjeng Nabi wae, liyane tak asal urip napa. Terus ora akan selera ribet ngono. Ora ngara kembar, wong desaine Nabi wis khusus wong nur. Warokuhu tai napa jenenge keringete kanjeng Nabi ku kaluluki koyo dene mutiara. Wa arfuhu utai gandane kanjeng Nabi ku atyabul luweh wangi minan nafahatin miskiyati tinimbang tiupan-tiupan napa minyak misik. Jadi waya takafaulan cepet apa Nabi si misyati. Aslinya takafau maknane mboten cepet. Nabi itu kalau jalan nyuwun sewu itu fisik atas itu sudah kayak agak mau jatuh, macam agak aneh jalannya Nabi. Tapi lagi-lagi ini bagi Nabi itu sifat madkhin apa? Sifat madkhin. Jadi Nabi kalau wong Jawa nak melakukan ini, itu ada kayak sombong. Wong melaku terlalu tegak itu gak sombong. Kalau terlalu bungkuk itu buruk kayak orang penyakitan. Lah Nabi itu kalau jalan itu agak kayak mau jatuh. Ya, agak mau jatuh tapi rasa sampai bungkuk. Tapi ya rasa sampai degag. Karena degag itu misyatul mutakabbir, gaya jalannya orang sombong. Tapi kalau terlalu gini, orang penyakitan. Nah, makanya di sini digambarkan kaan nama yang hatu min sobabinir takoh. Koyok melakune wong sing medun ke tangga. Itu kan berarti agak diluk. Makanya gambaran ini kayak jalannya orang yang turun dari tangga. Wong turun dari tangga itu otomatis kan gak degag kan, agak diluk. Hasil Nabi nak tindakan itu agak dulu. Jadi orang Arab tak muni bulet tera karuan bahasa Arab itu apa? Wa yatakaffa fi misyati ka'an nama yan hatu min sobabil taqwa.
Jadi ya sudah bahasa Arab seperti itu. Wa yatakaffa ulan zamane cepat sapa nabi fi misati dan tindak lampahe nabi kan nama yang hatu kaya medun sapa nabi min sobabin saking arah dhuwur irtaqo kang munggah sapa nabi hu ing arah irtiqa. Niki makna murad sesuai. Wa kana lan ana sapa nabi sahifu kersa salaman sapa nabi al-masahif al-musahifa ing wong sing ngajak salaman. Dia di planastane Nabi Asyarifah kang mulya. Ya tapi tadi ahyanan ya tidak selalu napa? Tidak selalu. Saya gitu mongko metu sapa musahif sing salaman Nabi minha sanging Yadi Syarifah. Setelah orang itu salaman mbek Nabi, orang itu akan menemukan sairul yami ing sepanjang hari raihatan ing minyak utawa wangian abhariyatan ngamu sewangi. Jadi orang yang salaman mbek Nabi itu sampai beberapa hari tangannya mampu napa wangi. Kalau wong salaman mbek kowe harus mampu tekek pirang-pirang dino. Saya kalau kan ribet. Barwokoan ngiler salaman mbek wong. Mulane salaman sunat iku sakjane delok kondisine. Paham kok? Misale hal yusanu ana ta sunat salaman mbek wong sing mampu tekek ijek tangi turu ijek rong ijek. Piye sunat ta ora? Mau kira haram. Waya ta'uha ala ra'si sobi lan ngletakna sapa nabi hak ing yadahu syarifah ala ra'si sobi ing atase sirah cacile. Nah, fayrofu moko den kenali apa masul nyekel nabi lagu maring ra'si sobi ing beni sipiati sang antarane pira-pira cacile. Wa yudra lan den kenali apa masul sobi. Jadi gamane ana cacile 15. Ya ana cacile 15. Kok sing sitok tau dipegang nabi sirahe. Engko maca wayan dolan kena dititeni. Mergo sing tau dicekel nabi niku sirahe cek wangi. Jenenge apa bahasa Arab iku? Wa yad'uha ala ra'si sabi fa yurafu masuhu lahu min baini sibyati wa idra. Jadi misalnya tali molat marane nggonku. Aku mesti niteni ndi sing tau dipegang nabi karena baunya khas, apa? Baunya khas. Ya kok sing tak cekel kowe ya padha bedane kok apik mbek elek cekel nabi wangi, wah iki ambu tekek, wah barapik kangkang. Misalnya tak cilik-cilik kok ambu tekek. Sering lho tak cilik-cilik dolan dengan kula nanti kok mampu tekek wah bar kok kangkang. Gampang kan? Nah, itu wali aneh. Nabi yang ngono cah cilik kok 10 tali molat dolan sing dicekel nabi muk sitok. Cah cilik iki dipeteni. Mereka wangi itu bahasa Arab apa? Wa yad'uha ala ra'si sabi fa yu'rafu masul lahu min baini sibyati wa yurda. Ya gampang kan? Ya ta'ala la udati sumleret utawa ki kono maknane ya ta'ala la udati mencorong atau dadi bersinar buat juru syarif wajah Nabi kang mulya ta'ala lu al-qamari koyok mencorongnya rembulan fil lailatul badriyah ing dalam bulan nama yaqulu dawu sapa na itu wong sing nyipati nabi dawe lam ara qablah ora tau ningali ingsun qablah ing sedurunge nabi mesti saya tidak pernah melihat orang ganteng sedurunge Kanjeng Nabi maksudnya enggak akan tertandingi ganteng wala ba'da lan ora sawise nabi ingsun laringa wong aslahu ing sepadane nabi maksudnya saya tidak akan pernah melihat orang sing ganteng nabi baik periode sebelum nabi atau setelah Nabi itu dari signifati wala basyairoh. Tidak hanya saya, siapapun manusia tidak akan melihat seperti itu. Dari mana ini? Saya tidak pernah melihat kata penyifat Nabi itu. Saya tidak pernah melihat orang sengganteng Nabi, baik yang sebelum Nabi maupun setelah Nabi. Dan itu tidak hanya saya, manusia siapapun tidak akan melihat orang sengganteng Nabi. Orang Arab menapa wala basyari ya rolan ora bakal ningali sapa manusa hu ing man sing mislan nabi hu ing man sing mislan nabi fil jamal wa fil jamal. Terus wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadidal haya iku banget gampang isine. Jadi nabi itu pemalu. Mesti pemalu yang positif untuk dalam konteks ini ya pemalu yang positif atau tawadhu lan sangat tawadhu. Yaksifu kersa jahit sapa nabi na'alahu ing sandal nabi karena dulu sandal pasti dari kulit. Nah, kalau swallow ya rakyat dijahit, itu kangkang. Swallow dijahit ya rakyat. Aduh. Terus. Iku rasufi, iku fakir. Wah, anak pedot ya buak dol-dolannya. Wah, pokoknya anak sing pedot ya buak. Tuh, ibu rakyat. Wong ora ngarah ini ke zuhud. Tetap darah ini fakir. Rugi-rugi. Buak. Wah, ngerti. Ya sifun jahit sapa nabi na'alahu ing sandale nabi mergo saking napa kulit jadi mboten kabeh sandal selalu boten wae kok ya kersa jahit sapa nabi tau ing pakaiane nabi dadi kadang nabi niku nak pakaiane suwe iki dijahit
Nanti kalau nganti saat ini tetap diktom di benang, buah piro kadare, tetap kita niru Nabi, buah piro kadare. Tentu kita tidak seideal zaman Nabi, tapi wiling-wilingan tahu jahit lambini dewi, paham ya, wiling-wilingan. Wayah libu, lan kerso ngepoh sapa Nabi satau ing wedhuse Nabi. Jadi kadang Nabi beberapa kali kalau ingin ngunjuk susu ya ngepoh piyambak, ngambil sendiri. Wasiru lan berjalan sapa Nabi fi khidmati ahli ing dalem khidmati keluarga Nabi. Disiraten kelan perjalanan syariaten kan manfaat yang wong liya sing syariah menane asirayah manane sing napa sing sumrambah ning wong liya semua perjalanannya Nabi itu bagus ya artinya kalau beliau ya kadang masak kadang nyuci seperti umumnya orang jadi enggak sombong sama sekali meskipun beliau Sayyidul Awwalin wal Akhirin nggih sering masak piyambak sering sesuai guling-gulingan kalau nganti sakniki nggih sering nggih kopi piyambak guling-gulingan ora main perintah itu dadi babar dadi kuwi ngongkon ngongkonan itu tradisine Fir'aun ora tradisine Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Kadang-kadang yang nglakoni dhewe apa? Kadang-kadang yang nglakoni dhewe. Iya, paling ndak roh problemnya enggak gampang men zaman dhisik nggih kopi wangel tenan. Gono geni mutamadi disebut nganti ra elek kabeh. Saiki kan karek metek apa? Dhisik ribet kan. Tamune dikontrol oleh mulai monggo sing wedok nyugono wae geni bar nganti sak jam umum sampe tamune pamit cara dhisik mergo perjuangan ngono napa geni ribet nang dhisik wa yuhibulan seneng sapa nabi al fuqara ing pira-pira fakir cara nabi cek sugeng saiki mbek kowe seneng pol mergo fakir ane kafa bika fakhron ke kudu bangga mbek fakir kok status sing disenengi Kanjeng wa yuhibul fuqara nabi seneng ora fakir seneng wal masakin nabi rong miskin wis seneng wajib semua lan kersa lugu sapa nabi mau setane fuqara arep fuqara sing ra rokok ora rokokan yo mlayu nabi pemene atau wekek rokok masyhur ada dua habib zaman debat padha habibe padha waline debat sing sitok seneng rokok sitok seneng ngopi gojlok-gojlok kan niki tenan kira sak tersinggung biasa kopi itu ya ora ono zaman Nabi gak ono riwayat Nabi tau ngopi jenenge albun wong Yaman dari albuniyah kalau kohwa itu kopinya tapi kalau sudah diundi kangkang jenenge alkohwa albuniyah mulai nek ngopi ning Arab meneh apa albuniyah. Di situ rokok. Daro podo kopi ora ana sunah Nabi, rokok ora ana sunah Nabi. Berhubung habibe padha wali. Wis ngene. Kowe rokokan ning ruangan omah iku aku tak ngopi ning ndi. Engko Nabi teko ning ndi. Tantang-tantang. Wong padha waline. Singkat cerita akhirnya Nabi ora sing ngene ngopi, ora kersa ora sing rokok. Nah, berhubung dua wali sing sitok rokok isi ngopi, kangkang ya rokok. Ribet kan? Ribet. Iku cerita dua habib sing sitok rokok. Ngopi. Barang batan-batan padha-padha ora ono zaman Nabi. Paham ya? Pemene wi anak tambah ra ono. Dadi iki ya rofi ya ngopo ya ada. Ya ora pampilan. Iki soal Nabi ra kersa gitu. Nabi ra kersa rawuh ra kersa. Cara kula ya satu ora rawuh sakake Nabi napa? Mesti delok kok adon umatku. Isam lagi ngono ben go napa isane lagi ngono. Isane lagi ngono. Kok kapan-kapan agak ngono. Mesti nek loro mati juga. Aduh anteng dhewe wae. Anteng dhewe. Ya, wa isai lan gelem lan kersa napa ngetutno sapa nabi jana isem boro-boro jana isem fuqara wala kira lan ora tau nyebadana sapa nabi fakirane wong kire atko akan ngobong mana atko iki manane sing napa sing rupekno ku ing fakir apa al-fakru kefikiran wa aswa lan ngobong apa kefikiran ku ing wong dadi fakir iku menyengat wong Arab nak darani fakir aswa al-fakru kowe udah obong kowe fakir cah ganteng kaya apa kena fakir tuntas gak oh tuntas gak wong ayu kaya apa wamen ribet ning suwawang ngene-ngene tuntas kan tetep aswa kebakar raine awake kebakar. Mane koyo kangkang ireng anggepe dhisik ra ireng ngono. Termasuk atqaul fakru wa aswa. Ya mulane kangkang dhisik asline ganteng. Cuma terjadi atqaul fakru wa aswa. Aswa manane kebakar. Ya sawiya aswa ini maknane apa? Bakar. Terus ikut wazan afala. Aswa yuswi manane bakar. Yo bakar tenan kan, fikir bakar tenan. Jajal wong paling ganteng sak donya. Terus kon angon sapi, angon wedhus, majul, tuntas gak raine. Oh, tuntas.
Lah biasa elek pikir tambah. Tambah elek ya. Iku istilah wong Arab nak dari apa? Terbakar oleh kefikiran, no? Terbakar oleh kefikiran. Terus terjemahan dibahasa tersengat. Atau mau tersengat itu terbakar. Mana akhirnya tua dini, no? Tua dini. Tangan fikir. Raine suwi reng rambutnya watang. Terus nak cara bangun bahasa no. Lha cung kowe ora sregep bapakmu iku macul nganti gegere koyo akik. Bapak nang ngandani santri ning ngono. Apa? Bapakmu ning omah iku macul nganti gegere koyo akik. Kowe ning pondok sak enakmu. Iku semacam atqa'ul faqru haswa. Wa qalulan nampa sapa nabi al-maqdir ta ing alasan. Ana wong di alasan misale ra iso ngaji alasane ngene, ra iso ibaan mergo sakit. Ora iso jamaah mergo lara ya nampa asal alasane masuk akal wala yuqabilu lan ora tau ngadepi sapa nabi ahdan yang siji dimaklan perkara ya krahu kang ora seneng sapa ahad. Nabi gak suka muamalah mbek orang dengan sesuatu yang orang itu tidak suka. Jadi cara nabi ketemu kowe ngarah darani elek. Kulo elek napa ganteng nabi? Yo jare ibumu ganteng. Maksudnya ra tau terus ora ngarah nabi ngendikan tetep. Kulo goblok napa pinter nabi? Yo no pintere, pokoke tetep nyenengno lah. Tapi nak muni pinter kan ora kan, muni goblok menyakitkan. Yo nak pinter. Nyatane nak lesu yo mangan. Sono pinter. Wayam silan kersa mlaku sapa nabi mal alamartan semertane rondo. Jadi nabi ora sok suci. Kalau ada orang susah-susah rondo-rondo biasa muamalah di armalah. Mane fikih betara itu beda ya. Tentu kita pakai apa istiqol pak napa istiqol rondo yang mana terus ukuran kita seneng nafsu apa seneng saake iku takokno atimu dhewe. Itu nabi wayam si ma'al armalah wa dzal ubudiyah lan wong di sifat kebudakan. Kadang nabi gedolan teng wong sing status budak. Walaya bulan ora wedi sapa nabi al-muluka ing pira-pira raja. Nabi kalau ketemu raja dia terus takut ndak. Beliau ya proporsional, ya ora ketok takut, tapi orang melecehkan ya, tidak melecehkan. Paham ya, jangan berarti tidak takut itu terus melecehkan, ya tidak juga, apa? Tidak takut, tapi ya tidak melecehkan. Wa yardhu bulan duka sapa nabi lillahi demi Allah Ta'ala. Wa yardhu lan ridho sapa nabi liridho karena ridhanya Allah. Maksudnya, nabi itu orang paling tersinggung kalau hukum-hukumnya Allah dilanggar, ini wa yardhu lillah. Tapi nabi sangat suka jika hukum Allah dilakukan. Jadi misalnya Nabi roh kangkang jamaah seneng banget. Piye-piye iku dadekno ridane Allah jamaah. Tapi misalnya Nabi ngerti wong subuh kondok saenak itu ya duka. Wae hasil dukane Nabi itu murni krana hukume Allah, nak seneng ya krana hukume Allah. Dinapa wa yaqdu lillahi ta'ala wa yarda liridho. Wayam silan lumaku sapa nabi tindakan sapa nabi khalfa ashabi ana ing gurine sahabat-sahabat nabi wa yaqulu lan dawuh sapa nabi khallu dhari ngembarno sira dhari ing sisi mburi ingsun mergo lil malaikati korona are malaikat arruhaniyati kang fungsi ruhaniyah fungsi roh. Maksudnya dulu kalau sahabat dulu itu prosedurnya karena dulu zaman perang saudara lagi dulu itu zaman perang tentu nabi itu target utama ya nabi itu target utama. Yaitu semua sahabat kalau siang maupun malam kalau jalan itu di depannya Nabi ada, di belakang Nabi ada. Utamanya di belakang karena takut ujug-ujug dipanah orang, ditumbak orang dari belakang. Karena sahabat selalu jalan dari belakang niat melindungi Nabi, khawatir gegere Nabi dipanah orang. Terus biasanya Nabi ngendikan khallu dhuhri wis cung gegerku barno ae ra usah mbok jaga. Mergo aku wis dijaga pangeran. Niku bahasa Arab apa? Khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah. Jadi kira perlu mlaku ning guriku. Mergo sisi guri wis dijaga malah eka di sini wayam si khalfa ashabi Nabi berjalan di belakang sahabat. Berarti Nabi sendiri kan di belakangnya. Ada dulu itu enggak Nabi di depan, belakangnya ada sahabat penjaga. Terus Nabi minta gak cung aku gak apa-apa guri, wong aku dijaga pangeran. Di sini wayam si khalfa ashabi wa yaqulu khallu dhari lil malaikatir ruhaniyah. Dulu enggak pernah seperti itu. Awal-awalnya Nabi kalau jalan di depan, belakangnya para sahabat karena takut dipanah dari belakang. Paham ya? Terus Nabi ngendikan wis gak aku simpol guri cung, wong aku dijaga malah ikan. Berarti Nabi posisinya jalan gimana? Khalfa ashabi ya, akhirnya Nabi paling belakang dan keamanan Nabi yang dari belakang enggak usah dikhawatirkan karena lil malaikatir rohaniyah karena dijaga para malaikat. Wair kabulan kersa numpak sapa Nabi al-Baira ing unta, kadang ya Nabi nitih unta, wal farosa kadang nitih jaran, wal bahlata kadang nitih bakhla. Bakhla iki kono ana gedhe-gedhe. Kak persilangan antara kuda dan apa? Himar itu wong Arab darane apa? Bakhla.
Bentuke cilik ngono yo pancen enak tumpakane bigol. Mergo gak dhuwur koyo jaran. Biasane nek wong Arab ku dienggo ngarit. Sama nek film Umar lho kan ono bigol yo. Yo ora dhuwur. Nak jaran kan koyo kudu perjalanan jauh. Jaran itu ibarat nggo perjalanan jauh. Nah, pokoknya bigol iku yo ora terlalu dhuwur, yo ora terlalu ndek. Dengan. Lan ada wen pokoke tak tekono Kang. Mau kam laku. Numpak bigol. Ora obatno. Saya tak tahu. Ora niku aneh-aneh. Saiki yo ono semono saiki. Ya kan saiki ono gerakan numpak kuda dari sunah. Terus yang musuh nganggo tank nganggo kuda aneh-aneh. Terus saiki perang musuhe nganggo brand nganggo panah, Nabi dhisik nganggo panah. Wana yo kabeh ku dielmoni. Nabi nganggo panah iku maknane ibaratun an alatil harbi ya. Tidak panah sebagai panah, lan panah mbok musuhi tembak yo nyoro. Mesti saulang lagi ya, Nabi pakai khimar, pakai bigol iku ibaratun anil markab apa? Pokoknya itu tunggangan. Nah, Nabi nganggo panah, pokok iku alat perang. Tapi nek era zaman nganggo tank yo tank, era zaman nganggo tembak yo tembak. Ora kok musuh nganggo tembak kowe tetep nganggo panah. Musuh nganggo tank kowe tetep nganggo kuda. Kudane watuk bisa. Ana itu. Lha kok jenenge gak ngerti usul fikih, mboten ngerti napa? Cara usul fikih saiki sampean tak gedhe. Wong numpak Innova iku kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Kesunatan numpak pesawat juga kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek nuruti sunah Rasul, wong jelas Qur'ane wal khaila wal biwala wal hamira ditarkadu. Lah nek nuruti tek yo kowe numpak yo khimar utawa bigol. Paham ya? Terus dawuhe pangeran litas tahu ala zuhurihi kaya nek numpak kewan mau litas tahu ala zuhurihi summa tazkuru ni'mata rabbikum litas tawaitum ahli wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek dohire ayat iku piye? Wong numpak Innova kesunatan maca subhanalladzi ora kesunatan kan? Mau ayate tentang kewan sing dadi kendaraan. Tapi ya geblek ngono iku apa? Geblek. Jadi mikire ra ngono. Allah cerita khimar berarti marka, cerita faros berarti marka. Lah saiki Innova yo marka berarti nak numpak Innova ya kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Kok Imam Syafi'i lah. Kanjeng Nabi zakat fitrah iku dhisik nganggo gandum utawa nganggo susu kental mergo kutil Arab, makanan kute wong Arab. Nah, wong Indonesia berarti diganti beras. Maka kalimat tamer, kalimat khintoh, kalimat syair dalam bahasa Arab oleh Imam Syafi'i diganti kutu ahlil balad. Apa kutu? Karena filosofinya sama. Nabi di zakat itu pakai makanan pokok di daerah Mekah dan Medina. Ora kok mentang-mentang Nabi itu wong fakir mbok sedekah kurma, ben lara untune to. Mbah, Nabi nek sedekah nggo kurma, jenengan pak kurma, ya malah lara untune betul. Paham lho? Ya sing repot nak duwe Nabi dhisik sedekah ya tentu pakai dinar. Berarti saiki sedekah berial mbek rupiah ra sunah wong dinare ra ono. Iya kan? Dulu Nabi sedekah pakai apa? Dinar kalau ngasih orang. Sekarang enggak ada dinar. Ya ribet kan. Nah, saya nak terus ngene. Nabi nak salat Masjid Nabawi. Rumpung Indonesia ana Masjid Nabawi ya ora sunat salat, sarap malah sarap kabeh. Mulane wong mikir ngaji usul fikih. Nek iso ngaji ora usah kecangkeman, ngaji ben ngerti. Ya mau misalnya Nabi ku bangir ganteng, mergo raine pasti ora usah kepen bangir. Raine bangir ribet gak? Ribet. Wong kudu nyesuwekno, napa? Nyesuwekno. Ya biasa wae ora usah kabeh proporsional apa? Proporsional. Jadi Nabi persona Bair, Faros, Bahlah, Khimar. Ba'dul muluki kang wis bagiane raja ilahi maring Nabi ku ada ngasih hadiah sapa Ba'dul muluk ku Nabi. Jadi ada beberapa raja sing kon Islam ora gelem, tapi muamalah mbek Nabi sae. Raja Muqaddis iku ngasih hadiah khimar termasuk nyon sewu ngekek hadiah Maria. Kamil iku Nabi yo kersa make, iku nunjukno nek hadiah sangka kafir sing gak harbi boleh diterima. Buktine Nabi nerima hadiah dari orang kafir yang tidak harbi. Lha iku disebut wa khimaron ba'dul muluki ilaihi ahda.
Waya sipulan naleni sapa nabi ala batnihi nikat sapa nabi ala batnihi ing atase perute nabi al hajar ing watu minal jui krana lesu ya tapi tidak selalu soalnya peristiwa ini hanya terjadi di perang Khandaq di perang Khandaq tidak selalu ora mbok jajal boto concang-cang wong ora darani ngono iku kowe sufi bang ora rugi apa rugi boto cewek wong malah darani bapake piye dan anak ngene dibarno yakin kaya ngono taubat ora talem taubat zamane wis beda wong nabi nglampahi ngoten iki yo muk peristiwa Khandaq di kehidupan nyata malah nabi ngabuti mangan Bilal ning kehidupan normal nabi malah ngasih makan Bilal Abu Hurairah ahli sufah kabeh udare ditanggung Kanjeng Nabi dadi nek ana wong cerita nabi lesu terus bohong wong jelas wa wajadaka ailan fa'alna Allah nyifati nabi itu dikasih kekayaan. Akhirnya Nabi sakit ngurmat Bilal, Ammar, Suhaib, orang-orang sufa. Cuma pernah di peristiwa Khandaq itu Nabi wayak sibu ala batnihil hajar minal ju. Mengenai ini ahyanan ahyanan tidak selalu. Waktu utia atau kali teman-teman dan paringi sahabat Nabi mafatihal khoza ini ing kuncine biro-biro khazanah alartia kampung sebumi. Padahal langit bumi semuanya siap jadi harta milik Kanjeng Nabi. Warawaternan matur ing Nabi wa al-jibalu gunung. Biro-biro gunung di antakuna ento ana jibal lagu maring Nabi udapan dadi emas. Bahkan ketika melihat Nabi miskin gunung-gunung matur ya Rasulullah kula siap dadi emas yang menjadikan jenengan kaya. Ka'aba mengko moh sapa Nabi hu ing ikilah muradal jibal wis wae maknane rujuk candel utawa murawadal jibal. Wae Nabi akhire gak kersa. Nah kowe ora ono sing nawani ora aneh-aneh. Ora usah kepengin koyo Nabi gununge ora minat to. Gak ngebeki kowe wis apik kok aneh. Ono wong tirakat, yo ono dari wong tirakat yo ono kula nate dikek ijazah wong. Nek diwaca Gus Watu dadi mas moh ora kepengin pek ngono ijazah. Nek watu dadi mas terus kabeh opo? Saate watune kan ngitmai kowe ora jelas ya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yukilu iku nyedekno sapa Nabi Allah wa ing omongan sing ana gunane. Nabi itu sedikit sekali ngendikan sing Allah wa yaqul. Tapi bukan berarti sama sekali. Kadang ngendikan sing ringan ya sering tapi tidak selalu. Wa masyhur Nabi juga sering ngendikan yang ringan-ringan kayak ketemu Umar wadike Anas, paham ya? Anas iku candalane Nabi. Dia adik jenenge Umar. Pas Nabi dolan tenggene Anas, Umar pas mati. Jenenge Luhair. Tiap ketemu Umar mesti takok, "Cum, man Nabi piye, Cum?" Nanti Nabi yang ngembarno ana cilik dolanan manuk. Kangkang tuwek iku aku ora tuwek. Dolanan manuk iku buta cah cilik. Dadi Anas iku umure lagi 14 12. Terus adike iku sing dolanan manuk. Debrewok dolanan manuk. Akhire manuke do pintang wedi. Do mati. Dolanan manuk cah cilik dhisik, paham? Lha iku Nabi ku pas rono Umar pas nangis, perkara manuke mati gitu. Ya Umar mafa'alan duhair, manuk iso apa, pun mati Nabi dituwangi sih. Lha iku tiap ketemu Umar Nabi takok, "Cung saiki kene manuk neh." Lha iku jenenge ngendikan rene. Ora wong ora berokan budak bocah. Kabeh tarik kowe cuma kowe ana-ana ya tapi ora apa-apa niru cah cilik. Wong niru wae, no? Niru wae ben dadi. Ya ora apa-apa sak halal no. Wayat daulan ngawiti sapa Nabi man ing wong laki kang ketemu sapa Nabi man ngawiti disalami kelawan salam. Wa yutilu lan dawana sapa Nabi as-shalat ing salat wa yaksuru lan nyepetna sapa Nabi al-khutbah ing boro khutbah al-jumu'ah kang basa Jumatan. Jadi Nabi nak salat suwi nak khutbah cepet. Wa ta'ala fulan naki kuno maknane nutut-nutut maksudnya Nabi apa nggih lan apa nggih gawe kenyamanan sapa Nabi. Wa alifa itu sesuatu menjadi nyaman. Kata setengene Quran iku wa allafa baina qulubihim orang dibikin apa? Nyaman ya. Mulane darane ulfah perkawinan itu harus mawaddatan rahmah ulfah itu apa? Nyaman. Wa ta'ala pulan bikin nyaman sapa Nabi ala syarafi. Iki kuno maknane mari aring, mari nyaman ahlal syarafi ing wong sing dikemuliaan wa yukrimu lan mulyana sapa Nabi ahlal fadhi ing wong sing duweni keagungan. Wa yamdahu lan yo kersa guyon sapa Nabi. Nabi ya sering guyon. Kalau ada kitab Misahun Nabi, kalau ada kuatah tentang guyonan ini apa? Kaji Nabi, sekarang Qadiyat. Ini guyon. Yang paling masyhur gini. Jadi guyon tapi walayakulu illa haqqan. Guyon tapi rambutun. Ini macam orang Raison, orang Nabi. Masyhur. Ada orang sepuh. Di kitab saya itu perempuan. Wong sepuh, wedok.
sowan Nabi. Mlaku. Cara saiki mungkin jam 4 atau setengah 5 aku pamit. Ya Rasulullah saya mau pulang sekarang karena rumah saya jauh. Nanti kalau saya kemalaman nanti di jalan repot. Ya bayangkan dulu itu kan masih liar kan, masih padang sahara, enggak ada perkampungan. Dewe Nabi, tenang ya Mbah, kok tak silai anaknya unta. Maksudnya tenang mawon nanti diantar Ibnu Nakoh anake unta. Ketika si Mbah tua tadi mau pulang, Nabi memerintahkan sahabat, "Cung, unta iki silehno." Ya unta tuweke kok unta tuweke. Terus si Mbah tadi protes, "Ya Rasulullah, bukankah engkau tadi bilang sing tengkulo mau sampean silai anake unta iki unta tuwek, apa?" Jawab Nabi lucu, maksud tuwek ya anake unta, Mbah. Mbak masih tua yo aneh. Tapi Nabi gak nambah ngene, ora nambah. Wah iku ora ana Nabi ra niku cangkem elek nanti tak betone. Nabi mau ngendikan, "Mbah masih tua nggih anake unta." Akhirnya guyu-guyu bae. Itu jenenge wayam zaku. Nabi itu guyon tapi tidak bohong, apa? Nabi itu guyon tapi tidak bohong. Kalau aku darah niki ganteng, itu kan gak bodoh nih. Maksud hatiku cara mbokmu kan. Ya jenenge apa wayam zaku apa Nabi ya suka guyon tapi wala yaqulu illa haqqan lan ora dawuh sapa Nabi la haqqan kecuali hak. Kaya ibu kang seneng ku ing hak sapa Allah taala wa arjo lan ridho sapa wa ing hak. Kula nu nak masalah guyon niku masyhur teng kitab Arab iki kathah guyon. Malah beberapa tokoh senane maca job iku guyonan. Wonten bedhekan iku wong mesti mangkel, gak miso ora iso, tapi yo kalah. Wono jembatan ngepas ya jenis jembatan kan ada sisi-sisi yang terbatas kan. Terus ning tengah ono wit asem. Kowe ape liwat, padahal dalane ngepres iki. Waduh mikir, diketok sik wipet. Wah, yo diketok sik minggir, ora iso dalane ngepas, ora iso minggir, pas. Bareng padha ya liwat ae. Lha kok iso jare rute asep. Aku ora muni gede iki. Baru kan ribet. Sing muni wit asem gede ya sapa. Dadi nek ana tengah jembatan ana wit asem, nek mobil liwat ya liwat wae wong lagi tukul apa. Ya tapi wong kan terjebak, yo diketok sik. Ora ribet kan? Jare sing bedhe ya liwat wae gak apa-apa. Wah. Liwat ae gak apa-apa. Lah kok iso jare ono wit asem. Lah iya sing muni gede ya. Apa. Nek mulane mantu iki santri ngene-ngene kan nyongkone hafid alim, sing muni hafid alim ya sapa. Pokoke santri tau turu ning pondok 4 tahun ya. Mertuame sing wah santri berarti alim kabeh. Sing muni ngono iku ya sapa. Ana. Kok kere wong apa? Kere wong. Wa gunane ing dalem mengkene wakaf harus dadi mandek dadi bislairan nabina ing kita apa jawadul maqali apa ngendikan sing apik dadi al maqalul jawad apa minidofati sifat lil mausuf anitira disanging nyampekno fil halbatil bayaniyati ing dalem penjelasan sing diibaratno susu sing manfaat sama ada penjelasan sing manfaat wa balagha lan ustumaka apa inul imla ya apa keberangkatane ngemlakno dikte sudah saatnya pergi mesti pergi saatnya selesai fada fikil idohi ing dalam pelatarane penjelasan fada itu maknane mafawis belantara penjelasan muntahu ing katoke imla itu penjelasan nulis jadi kados kula ngomong terus jenengan nulis itu cara kuno imla napa lan teng madrasah kuno ana pelajaran apa imla dan Imam Syafi'i jambak di kitab sini al imla karena beliau ngendikan terus ditulis oleh murid-muridnya itu jenenge napa imla.